Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wa ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gadhanipun Gusti Allah pansel maliwonten asipun Gusti Allah ingkang maha hikmat. Insyaallah binjang kita ngambai makaten. Panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang dhatuh pinapekten, saha para asih kula sesepuh ingkang tumbak piyo mulya, mugi menepaken dhumateng kula kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya, awrat pinanggani kepanipun saking keluarga ageng panjenenganipun Bu Almarhum Bapa Sastra Mulyono. Kulo minangka putranipun kawulih matur. Sakdheringipun kulo matur, boten kesupen monggo kulo dherekaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhang wonten ngasanipun Gusti Allah ingkang mawikan ingkang sampun paring berkah rahmat hidayah saha inayah saha pinten-pinten kenikmatan ingkang tumuju dumateng kita sedaya utaminipun nikmat sehat walafiat. Panjenenganipun para sedaya sedaya ingkang dipunhormati, atur kula ingkang sepisan kula ngaturaken pambekta wicak rawuh panjenengan. Dene panjenengan sampun kersa rawuh wonten griya kita paring donga pangestu almarhum Sutarti ingkang cangkep yuswa 50 taun. Berasa otawis wonten griya sakit ngipang kirang langkung kali dina. Mobile nalika sedengipun almarhum gadahi kelepatan kumateng panjenengan sedaya kula minangka kalang ngatur nyuwun agung pangapunten. Dene atur kula ingkang kekali mobile nalika sedengipun almarhum Sutarti adi kula Sutarti gadahi pitangan seratan utawi lesan sak dibarukun pamekanipun almarhum wonten makam Wonoloyo sakto sesambet dang kalian kulawu. Atur kula ingkang tiga mbok bilih panjenengan boten wonten pamungkas. Kersa dherekaken almarhum wonten makam Astonong Wonoloyo. Mekaten singkat atur kula mbok bilih anggen kula matur. Kata-kata kewet seukiran merangai penggali jumat tempat yang suyuk nyuwun agung yang bangsa nuwun nuwun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.